Niku diparingi pir. Biasa ngrebar rak ngono-ngono. Heeh. Niku kena ubur-ubur. Nggih. Wur-wur. Ikan lele rasanya kayak tempe. Nggih. Mrana tempe kok kaya lele. Tempene sapa? Mbah ora tau jatuh cinta aku. Aku langsung digrobyak ngono. Grobyak. Ora apik. Walah. Kok kaya ning gajah ae. Lah mbok-mbokane sapa? Aku ya padha ora. Mulai ya. Ya wis surup iki, wis wengi. Wis wengi. Lah iya, mulane ya mantuk ya. Kok kesusu temen iki lho. Ki lakone apa? Lagi wae aku apa? Lah sampean ya suwi padha ae kok. Sampean senengane ninggal uang kok. Jan kok rame tenan iki sendang bocah wadon kabeh. Sanggane arek. Mesti tetep sing dipilih iku Dedek Denok yang punya kecantikan yang hakiki. Sopo? Nak nopi ae engko ning guri. Dedek Denok. Dedek Denok Denok yang punya kecantikan yang hakiki. Yang hakiki. Tegese apa? Roh. Loh. Dia jeneng ora ngerti tegese. Dedek Denok tegese apa? Keri jere. Yang punya hakiki iki tegese apa hakiki? Engko tak WA sak gambare kok iso. Aja cedhaki aku terus. Aku iki oh gak haus. Mempertahankan kesucianku. Kesucianku apa kesunyian? Kesucian. Ije sekolah Denok. SMP. SMP. Nggih. Tak layak ije cilik. Bocah. Kentir. Denok. Ampun undang-undang kula terus. Ketane kok kenal karo sampean ya lek ya. Duka kok. Aku iki ora terkenal, Nduk. Tercemar. Aku ngerti wong loro kae, bocah wadon loro, kowe ora patek kanggo. Alah. Titeni. Titeni apa? Gak sida. Nek mendem gak ada kanggo. Rumah sana aku iki terus nggo tambur wong mendem ngono, kurang ajar. Apa sing panas iki lho dapat yo doyan. Lho nek ora doyan lho siram buntel kresek ora doyan aku. Masa. Ayo mulai. Yen tak sawang iki bocah wadon saka dusun pancen ayu-ayu sing siji Denok diplong lan bleguk. Tenane sapa kang dadi aranmu cah wadon? Sing ayu-ayu dhewe. Kabeh wong sak loron kowe kabeh. Lah wong takon ke wong loro kabeh ku nek anggone jawab bareng karo pirang kok. Sing cilik sing ayu sapa jenengmu Cahayu? Nek takon karo aku. Ora. Takon karo sindene. Sapa jenengmu Cahayu? Iya. Aku Naradita. Naradita. Lan sing bleguk iki? Aku Heeh. Pradita. Pradita lan Naradita. Aku ning kowe iki lho saka sandang panganggomu ya sarwa gemebyar kok petentang. Dene ora? Kene kejane ngapa? Aku iki salah sawijining senopati ana ing Pajajaran. Tepungake aku Adiwarna. Senopati saka Pajajaran. Lah banjir kekarepanmu ki apa? Karepku iki mau arep ngayahi kewajibanku nanging sakwise aku ning tengah sendang kene ketemu kowe bocah sak loron sakwetara kewajibanku tak iwakake. Kok kaya ngono
kewajibanku nanging mengko bakal tak rampungke sakwise aku wis lagi andung tresno lawan kuwi. Piye? Aku le Pajajaran nganti saiki aku durung nemuke salah sawijine bocah wadon sing pasuryane ayu kaya kowe Naradita lan Pradita. Banjur sing kok karepke iki kepiye lho? Sing tak karepke mergo aku isih lega. Aku yo uga kepengin duwe karep duweni bojo. Mula aku ora mandang yen toh kowe wong dusun umpama tak pek bojo tak boyong ana ing Pajajaran mesti wae mulya uripmu. Nah iki mengko dhisik. Piye? Ketemu wae lagi sepisan ya toh. Iya. Lah kok wis wani nembung tresno. Loh. Ketemu wae mung sepisan nanging aku wis rumangsa yen toh kowe wong sakloron salah sawijining kudu gelem dadi bojoku mengko tak mulyake uripmu samumbarang tak cukupi kabeh. Oh, dadi tegese kowe iki meksa. Iya Pradita. Gelem apa kowe? Oh, ya mau aku yen meksa. Yen Pradita ora gelem ya Naradita. Kowe sing cilik sing ayu sing aduhai dina deblang e. Apa? Gelem ora? Gelem apa? Lah kok terus merae kon kok gelem-gelem rumangsamu iku tresno kena dipeksa kabeh. Sopo manis kaya sira.
karo kowe. Lah kok hubungan apa? Iki sepisan maneh kowe wong sakloron Naradita lan Pradita. Apa? Tak gawe swara alus. Kowe tak jaluk kudu kowe gelem dadi bojoku. Jaluk iki rumangsamu barang apa piye kok? Adine ora, aku Senopati sok sapa wae sing wani karo aku bakal tumekaning pati. Senajan kok pameri derajat pangkat aku ora bakal bisa nopo. Piye? Kowe jera gelem. Yen ora gelem aja salahke. Aja salahke Adewana. Yen kowe bakal tak prawoso, tak gawa ning kaya jalan. Aku nganti bingung. Sing sawiji rono, sing sawiji kono. Oke. Yo. Naradita lan Pradita. Sentenono aku ke Naradita. Senopati saka Pajajaran. Oh, dadi yen gregere wis duweni pangkat Senopati Kirana sing wani. Naradita. Apa? Salah sijine mau kadangmu Pradita. Emang kok ndi? Aku bingung arep ngoyak sing ndi bingung. Siji rono, siji rono. Oh, nek nanti kadangku ora bali, sedulurku ora bali ke tak tepoi lho ya. Mok temoy ora apa-apa. Sing penting kowe gelem dadi bojoku ya. Riyen. Kok gampang sampean no. Lho. Mutusi Naradita kudu gelem dadi bojone sampean. Naradita, Apa? iki calonmu. Lah kene. Gus, Nggih. kok nganti aku mutusi supaya Naradita gelem dadi bojoku. Mergo aku wis kadung tresno, wis kadung seneng. Mula kanthi halus tak jaluk yen toh ora gelem bakal tak peksa, tak pek bojo. Ngeten nggih riyen. Naradita niki mboten pacangan kula utawi calon bojo mboten sampean aja kleru tampa. Dadi ora pacanganmu. Yen tak tak sampean iku ana pondok kok iku piye? Ora dadi ngopo luwih becik bloko tinimbang dadi kleru tampa. Lho ora apa-apa dadi kleru tampa aku ra seneng kok. Jak bagus. Nggih. Sapa men dadi aranmu? Bocah sapa ngendi? Kula Narasoma. Narasoma.
Dene apa kowe kok nganti arep menehi pitulung lawan bocah wadon kae karo Dita. Awit sampeyan sing luput. Lah kok aku sing luput? Tresna niku mboten saged dipaksa. Awit tresna menika pancatanipun kalih adil lan suci. Adil lan suci. Nggih. Tegese adil lan suci iki. Tegesipun adil lan suci menika adile kedah utawi padha tresnane. Iku adile. Sucine suci. Nggih, sucine niku kedah tuwuh saking ati. Dados tresna niku mboten saged dipun peksa. Iku yen dadi pitunganmu. Yen toh aku adil lan suci kuwi ora kanggo. Gelem ora gelem ya bakal tak peksa kudu gelem. Oh, mantap. Yen panjenengan tetep meksa nggih nyuwun pangapunten, kula sing dados pepalange. Yen arep sumak, iki dudu perkaramu. Wis suminggiro. Aku tak boyong kae Naradita. Naradita menika adik kula. Adimu? Nggih. Kula niku tanggung jawab sautuhe. Sisete kulite Naradita menika dados tanggung jawab kula. Napa meleh panjenengan ajeng meksa. Lho niku nggih dados tanggung jawab kula. Yen kaya ngono sing dadi kekarepanmu, Nggih. aku arep bloko wae tak tembungkan sora alus. Nggih. Adimu Pradita kuwi tak arepake. Arep tak boyong ana ing pejajaran, uripe bakal tak mulyake. Sambarang tak cukupi. Apa kowe lila? Kula ngertos yen pancen sampeyan iki duweni pangkat derajat bondo lan donya. Ning yen to adik kula mboten purun ya kok dipun peksa. Mila kula aturi sampeyan bali mawon ampun dipun plajengaken. Dadi kaya dipepalangku, Nggih. ijeh maksa. Nggih. Kowe bakal tak pateni aja salahke aku. Lho, pengen jajal-jajal kalih kula. Sing tak odene apamu iki tak bagus. Oh, dadi sampean ki abot. Sawise dadi sampean kuwi mek pitulungan karo aku. Apa latine Kakang? Ora perkara abot utawa kagulan iku ora. Ya piye? Tenan aku kuwatir banget lan keslametan. Mung kowe sing mangkal Naradita. Saben kowe kaponco ing bab beboyo, iku mesti aku sing nulung iku. Ya terus aku njaluk tulung karo sapa? Sampean ki ngono sedulurku. Yen sampean ora kepengin nulungi aku, nek aku njaluk tulung ora sak tulungi ora apa-apa kok Kakang. Ya aja kaya ngono-ngono Lah wae terus kok nesu piye kok lah Naradita. krungu sampean kok kaya ngono. Sapa wonge sing krungu nek ora nesu? Iki mergo gedening rasa tresnaku lan kowe Naradita. Mula ning kene aku arep kandha lan kowe. Kandha babakan. Nganti wektu dina iki tresnaku lan kowe. Iki dudu perkara kadang lan kadang. Nggonku tresnani kowe. Iki aku kepengin bebojoan lan kowe Naradita. Kok dhisik? Sampean kandha. Yen tresnane sampean karo aku ki ora muka sak kadhakan ki ora. Kuwi pancen Malah sampean arep ngepek bojo aku. aku kepengin banget dadi bojomu. Mula tak jaluk kanthi banget. Sampa nggonku tresna lan kowe Naradita. Ya mengko nek krungu karo bapak guru lho ora disampean sineni to. Aku wis krungu. Sampean kuwi senengane nguping iki lho. Aku iki iso kowe. Arep somong, Nggih, kula Bapak Wasita. bener kowe seneng karo Pradita. Anggen kula tes seneng kalian Naradita lahir tansing bakti. Ya pancen kowe lan Pradita iki mung yo bro. Nanging tak lilahi. Kowe ngepek bojo lan anak Pradita. Panjenengan matur sembah nuwun Bapak Wasita. Neng aku dijaluk Nedhe pamundhut. Ya. Napa Pak? upama abot wis aku. Nggih kula saged mawon. Paten kula saged dados bojonipun Naradita. Kowe tak pek mantu tak entuke
anakku Pradita, waton kowe bisa nugel gurune Paduka Maharaja. Ya ora sabu bisa. Ora ana tembung abot yen aku kepengin ngelap tresnaku lan kowe ngarep. Bapa Waspat. Kula aturi nenggu suwene 7 dina sinten ingkang dados mangsaipun panjenengan badhe kula sedani Bu. Kepanuwun pamit. Yo, Rita. Yen pancen kae jodoh. Kowe kudu mahasiswa sambut Aji papan. Tan senengunyak kakang manik angkat kepengin nyidani Sinur Prabu Paduka Maharaja. Surya Prana. Dawuh Batimbalan Arep tumindak badhe mejahi pawongan menika awit pawongan menika ingkang ngalap yuswa panjenengan dalem. Wis. Sopo? Kulo Aditya. Kan dibukti saka ligan ana ing tanganmu. Cetha. Manut aturing Ardian Patih Surya Prana. Yen kowe nejo nyidra marang yuswaningsu. Op, Sinur Prabu. Boten wonten seratanipun kula kepengin nyidra yuswa panjenengan kawit. Nalika panjenengan wonten ing kantil pawuwon, kula mangertosi wonten sabenehing pawongan ingkang kepengin ngalap mejahi panjenengan. Rumaos kula kalebet kawula wonten ing pejajaran. Kula saged nylametaken pawongan ingkang kepengin nyidra yuswa panjenengan kendang kapracondang awit kula mangertosi bilih pawongan kala wau ingkang nyidra yuswa panjenengan kanthi pusaka ingkang dawah saking astanipun. nanging aku kurang pidaya lan kowe. Jalan ki pawataning maling wis kecekel. Endi ana maling? Kecekel gelem ngaku. Upama maling ngaku jroning pakunjan kae kebak. Sok ngaturno monggo panjenengan anggenipun paring pitutur dhateng kula namung kemawon. Saderengipun kula kepengin bloko. Awit kula kautus. Bapa Waspat ing supados kula maringaken bentuah agung wonten ing pejajaran Kujang Pancabakti. Kujang Pancabakti. Yen ngono kowe putraning Bapa Bapa Biksu Singrata iki Aditya. paring dawuh Sinun Prabu. Senajan kowe wis bisa nyowanake Kujang Pancabakti. Inggih. Bentuah raja ana ing pajajaran nalika semonanis. Nanging ora wasaka ing pandhawaningsun merga kowe wis sugih kendel cumandaka ana ing kandel pawonganingsu. Mbuh kuwi pawatanmu. Nanging ingsun duweni panyokro bawa yen kowe ngedi
sampun wonten titik kariripun sinten ingkang kepengin nyidra iso panjenengan. Agengipun kula saged nyedani panjenengan mangkiripun ing kinyaksian keparing pamit. Surya Prana. Awas kita. Soko kang barang. Tutup pregel. Kimen negara ing Pajajaran ora gelem lan kasepya ing musuh. Ora ketindak. Bareng kami tambahin pangestu. Lah kok sampeyan tuku konyang kene Kakang Manik Angger? Aku kangen karo keluarga ing Tangkuban Purah. Dadi sampeyan duwe rasa kangen Kakang. Yen ngono ra beda marang aku lho Kakang. Aku uga kangen karo sampeyan lho Kakang Manik. Tenan. Yen diwasa bedak. Janjane akhirat bokone ape ndok. Semono kok ya wigati banget ya Aku Kakang. dadi balik. Aku diwirangke marang Aditya. Aku diwirangke marang Aditya. Sampeyan diwirangke marang bojoku Kakang Aditya. Wirang sing kepiye to Kakang? Awit kekayaanku dicabarke marang Dewi. Nanging aku kok bakal mirangke marang bojomu. Halo, Kakang Manik Angger. Lanjikan wayah wayah. Saya tumindak Kakang Manik Angger nalika ana ing kandel pawon. Dadi Kakang Manik Angger Aditya. Rumangsa aku kuwirangke loro ati. Nanging piwales luwih loro tinimbang apa kang tidak. Aneh tidak. Paramita. Aku sing bali. Kakang Aditya. Kakang Aditya, Kakang. Paramita yo bener penangis. Aku jaluk ngapura karo sampeyan. Banjur kalumputanmu opo? Banjur suwe ndek kowe njaluk pangapura karo aku. Aja kok marang aku. Kowe bojomu lho gene aku cedhak karo kowe ora entuk Paramita. Aku mantan sing wis rekomen Kakang. Wong wadon sing wis Aku wis ora suci maneh, Kakang. tegese ora suci kepiye Paramita? Kabeh kuwi mau saka dalan Kakang Manik Angger. Coba blokos kowe ora tumpang sono Paramita. Kakang Aditya. Kakang Manik Angger wis prawoso marang aku, Kowe Kakang. takon dijamah karo Manik Anggeran. Aku jaluk sepuro marang sampeyan kabeh kuwi mau ora tak sengaja, Kakang. Paramita kowe ora luput. Kowe ora salah. Nalika Kakang Manik Anggeran kepengin nyidra yuswane sesembahan ana ing Pajajaran. Tak cabarake. Mbok menawa kanthi masengit atine
males wirangku nalika dheweke ngakahi kowe. Nanging apa dayamu atas kowe bocah wadon sing luputan. Nanging Paramita, aku sumpah aku ora masengit karo kedadian iki nanging saora-orane kowe budidaya nganti kowe dikakahi wong lanang sak liyane bojomu. Ibarat kowe daringan kowe wis dopok wong liya sak liyane aku. Aku njaluk ngapura, Kak. Sing kebangetan maning Paramita, Kakang Aditya. coba sawangna. Kabeh aja disenggo yen aku baik tegelan kowe nanging kanggo panebuse kaluputanmu. Wiwit dina iki tak pedhotke sinambungan bojomu. Kowe njaluk tulung lawan apa? Apa sing iso paring tulung lan kowe? Rikala aku arep mlebu kepapakan lan Aditya. Katone Aditya kok ganti-ganti nyawang aku mung lirik. Iki jar-jare ngono apa, Paramita? Kakang Aditya apa? Kakang Aditya sampun boten tresna malih kaliyan kula. Bojomu wis satresna lan kowe. Sampun boten purun nampi kaliyan kula, Bapak. Nganti bojomu ora gelem nampa lan kowe mesti ana dasar. Yo dasare apa, Paramita? Uji panjenipun laras. Wonten sebabipun, Bapak. Apa sebabe? Kula sampun dipun prawasa kakang maneh anggeran. Kowe diprawasa manek anggeran. Manek anggeran, manek Kados pundi, Bapak? seton temen tumindakmu manek anggeran. Kula boten saged pisah kaliyan bojo kula kakang Aditya. Kula tresna. Aku ngerti Paramita. Tresnamu lan Aditya ler sing ganteng. Saiki ngene ae. Yen pancen kowe isih kepengin sesambungan lawan Aditya, iki ana cara. Wonten srana menapa, Bapak? Amrata kados pundi badhe kula lampahi? Kowe gandana kanthi sarana kasatriyan. Busanamu gantinen kanthi busana wong lanang. Sabanjure tumuju ana ing Pajajaran. Mengko yen ketemu lan Aditya mbok menawa bisa mirang-mirangke lan Aditya. Ning sadurunge kowe tumuju ana ing Pajajaran iki ana piandel kanggomu. Iki gawanen Pusaka menapa? pusaka yo ora sandang kesuwen budal saiki uga Dal sakmenika, Bapak. ana salin sik Nawi ngaten, ing Bapak. sakumpama kowe ing mengkone nganggo busana wong lanang jenengmu aja Paramita Lajeng kula ngangge nami sinten, Bapak? nganggo jeneng Prastawa Prastawa. ben Aditya ra ngerti yen engko ketemu lawan kowe. Uji ngaten, Bapak. Dawuh sampeyan kula imut-imut matur sembah suwun, Bapak. Nek